wong niku isih tetep pinter anggere isih tetep la yazal rajul aliman ma talabal ilma fa idza dhanna annahu qad aliman nyono dhewe pinter terus berhenti belajar faqad jahula moko teman-teman dadi bodoh ora mila napa wong ngaji niku ora rampung kapan rampungnya ila akhirul hayat sampai maut menjemput niki ora rampung duwene ilmu saka pondok ming dikei 5 tok nang omah diwulangke insyaallah tambah bisa jadi 10 bisa jadi 15 bahkan banyak sekali karena diulangke tapi teng pondok niku kathah goib-goib itu kathah dhewe niku barokah barang niku kadang dhewe kan barokah niku didelok koyo kotak bunder boten saged ijo putih, kuning tapi dirasakan nek teng pondok nek belajar di matematika 2 tambah 2 sekawan 10 tambah 10 20 tapi nek teng pondok urusan berkah niku 2 tambah 2 iso 20 2 tambah iso 30 iso suwidak iso 100 tidak bisa bukan matematika titenane wong nang pondok niku adabiahnya luar biasa. Imam Ibnu Qasim niku ngaji dengan Imam Malik niku 20 tahun. Niku ngaji akhlak niku 18 tahun. Ngaji akhlak tok niku, ngaji adab niku 18 tahun. Lah ngaji ilmu ning 2 tahun. Berarti napa? Adab niku utama. Lah adab niku sentral di pesantren. Tapi kok ngomong diadab pondok-pondok kenapa ditarbiyah karo kiai ini titenane wong-wong enggak ada karo duwe ilmu baten iki lho santri niku antara santri karo kiai itu saya ini mutanazim 2 sisi yang saling bersatu tidak bisa dipisahkan jadi ana ulqatur terpenting itu tarbiyah karena tarbiyah itu merubah perilaku manusia itu tarbiyah nek taklim mboten mboten merubah yang merubah kita tarbiyah an-nasu ala dini mulki ngisoran manut karo kan pramila kiai aswasa bitun wa farma fis sama tuti kulahullah ini bermanfaat sepanjang zaman aswasa itu akar yang kuat pripun akar yang kuat ini kita terus bahasana tarbiyah. Nah, setelah tarbiyah ada taklim itu pengajaran diajari nopo juru minyak nopo karena gini akhlaknya yang paling penting makanya al-adab ala suyuh muqaddamun al zaman al-adab ala suyuh muqaddamun al zaman seberapa pintar murid tetap kalau guru kudu duweni adab takliman wa takriman seberapa murid seberapa pinternya kalau sudah muridnya harus takliman duweni adab toto kromo karo guru laulal murabbi ma'araftu rabbi laulal murabbi ma'araftu rabbi ini luar biasa nih guru laulal murabbi ma'araftu di para orang guruku saya tidak tahu Tuhan at-talib yata'allamu wa yakhdumu faman khulusa fihima futihat anwa'u abwabil barakat niki ceklane santri at-talib yata'allamu wa yakhdumu faman khulusa fihima futihat anwa'u abwabil barakat jenenge santri iku yata'allamu wa yakhdumu ora ning ngaji tok ning karo yakhdumu apa yakhdumu niku lho yakhdumu niku khidmat santri nang pondok mulai nasrul ilmi pengembangan ilmunya itu bentuk khidmatul masyarakat atau khidmatul syekh karena ini gimana nih mau jenenge nang pondok niku mau tafaqquh fiddin begitu sampai rumah wal yundiru qaumah sampai rumah niki wal yundiru qaumah idza raja'u ila Allah ini kewajibannya santri harus seperti itu hari ini di khidmah sing sapa ini khidmah insyaallah diparingi napa mawon apa sing dikarepe ini udah ilmu ukhdumi man khadaman ya dunia ukhdumi man khadaman ya dunia ukhdumi man khadaman itu nya latih ana wong sing latih nyapu iki dawuh ilmu khidmah karo guru
sama dengan khidmah kali ilmu. Khidmah kali ilmu sama dengan khidmah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong nek pun ngoten niku yaktumune faman mongko ta'iwa sapane wong iku kholus ikhlas murni karena Gusti Allah fihi dalam kedua-duanya ta'allum wal khidmah. Jeung sapa wong yang ngoten niku futihat mongko dibuka apa anwa abwabil barokat pira-pira warnane pira-pira lawang